Yai Prabu kadang kula. Wale-wale menapa sawanipun ing Raka Indrawati. Munjuk atur ngesa paduka Yai Prabu bilih kula namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Koko Prabu sanget ndadosaken kagiat sotaning manahipun ingkang rayi Ngamarta krana dawuh pangandika paduka ing mekaten. Monggo adat lupiya ingkang sampun kelampah bebasan Pandhawa menika ngendika sekelimah tindak sepecak tansah tetarosan kan paduka Kanjeng Koko Prabu. Nanging sabab menapa dene mekaten miyosing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati. Yayi, kula nuwun sewu. Wale-wale menapa sampun wonten tigang Candratang lengganing dinten sakmangke menika negari Ndrawati kados nampi welaking Jawata. Negari Ndrawati kados nampi pegebluk. Kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapralaya. Monggo sampun boten kirang-kirang nggih kula budidaya ngrawuhaken para Brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandene ingkang katindakaken gagar wigar tenantuk karya. Mangsa kala ingkang sampun kula tetepaken ingkang Raka nglampahi salinanite sesemek ron raja mola bebantal bata sarimbak nampi sasmitaning Jawata bilih negari Ndrawati saged waluya nirmala temah jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu dhateng bot repotipun ingkang Raka Ndrawati. Nuwun sewu. Mboten namung kula badhe arep-arep pisan dhateng pangandhanipun kadang kula Yai Ndrawati babar pisan mboten. Nanging sanget boten kinten babar pisan. Wanci enjing Yai Kresna sampun kemareng sowan wonten Gari Mandura. Sarya tawang-tawang waspa. Sareng kula dangu menapa ta sababipun dene Yai Prabu Ndrawati sowan dhateng Negari Mandura. Nedya nganti dhateng Raka ing Mandura supados dados saksi tama badhe aturipun Yai Prabu Kresna inggih kunjuk paduka Yai Samyaji. Mboten badhe kula ngetingalaken labatanipun Yai Prabu Kresna babar pisan mboten namung sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa nampi pepeteng Yai Kresna inggih saged madhangaken. Pandhawa nampi ribet Yai Kresna inggih saged ngudari ribet menika kala wau. Mila Yai, seru sanget panyuwunipun Raka ing Mandura. Supados aturipun Yai Prabu Ndrawati menika mangke tinampi dening kadang-kadang kula para Pandhawa saengga Yai Prabu sakadang saged mberat penandhang tumanduk wonten negari Ndrawati. Yai Prabu Darmaji. Koko Prabu menapa ing sampun dipun dawuhaken Koko Prabu Mandura nyatanipun Pandhawa nglenggana babagan perkawis menika. Pandhawa mboten badhe dumugi dinten sakmangke menika menawi mboten saking panuntunipun paduka Kanjeng Koko Prabu. Mila ingkang saking menika kula aturi angi cali jiga kelawan pekewuh Durgama sangga runggi. Monggo Koko Prabu tumunten kula aturi paring dawuh. Menggah menapa ta ingkang katindakaken dening Pandhawa sakadang boten badhe selak. Kresna kakangku. Murugage matu mendika karo adimu Jodipati. Nadyan aku mbok dawuhi munggah gunung, mudhun jurang yen perlu jegur segara. Aku ora bakal wegah waton dadi sarana waluyaning praja Ndrawati. Koko Prabu, nadyan ingkang rayi Madukara. Bebasan kadhawuhan manjing tumangan kula mboten badhe selak. Waton dados sarana waluyanipun praja Ndrawati. Koko Prabu, nadyan kula kadhawuhan beto barang ngawrat kula mboten badhe selak. Waton dados sarana padhang lelampahanipun praja Dwaraka. Semanten ugi nadyan ingkang rayi ragil kadhawuhan supados melampahi ingkang tebih. Kula ugi mboten badhe selak Koko Prabu. Monggo kula aturi paring dawuh. Koko Prabu midhanget piyambak kesaganipun para kadang-kadang paduka Pandhawa. Yayi, sanget ndadosaken bombong raos sing manahipun ing Raka Ndrawati. Dene mekaten kesaganipun para kadang ing mekaten daya-daya kula aturi paring dawuh. Menggah menapa ting kedah katindakaken dening para Pandhawa punta sakadang boten badhe selak. Miturut dawuhing Jawata ingkang sampun kula tampi, bilih negari Ndrawati saged waluya nirmala temah jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ing Raka Ndrawati. Sarana Yai Prabu sakadang maringaken pusaka Ngamarta inggih menika wujudipun pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Kinarya tumbal wadaling praja Ndrawati. Yai Prabu Ngamarta. Koko Prabu, sasampunipun kula midhanget sabda paduka ing kados mekaten.
Kula nuwun pangapunten ingkang sakalangkung kathah ingkang rayi dereng saged amutusi babagan anggen paduka badhe amboyong pustaka Jamus kelima sada. Krana mugi andadosna ing kawuningan bilih pusaka menika sayektos sanes gaduhanipun ingkang rayi Ngamarta piyambak namung menika Pandhawa ugi andarbeni. Mila langkung prayogi menawi kula kedah tetarosan lan kadang kula sekawan langkung rumiyin menika langkung prayogi Yayi Werkudara. Si Adi matur parampun Kakang. Mbok menawa si Adi wis midhanget apa ngendikaning Koko Prabing Darawati yen to negara ing Dwaraka bisa padhang lamun tinumbalan pusaka Ngamarta pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Yen pancen kuwi dadi sarana waluyaning praja ing Darawati, aku ikhlas lahir batin lan aku manut karo mbarep kakangku yen pancen pusaka arep mbok paringake mangsa borong. Helingono yen to wis marambah makaping-kaping Kresna kakangku melu madhangake kana negara Ngamarta. Mula dosa apa ing bakal disandang dening para Pandhawa. Ing atase Kresna kakangku mbutuhake pusaka Ngamarta teka Pandhawa awel ora nyaosake marang Kresna kakangku. Mengkono Dimas ya Arjuna Koko Prabu. Mboten nami arep-arep pisang dhateng pangandikanipun Kakang Mas Yodimati. Nadyan ingkang rayi semanten ugi kula namung ndederek kersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi Nakula, iya nadyan ingkang rayi namung jumurung kersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi Sadewa sira darbi atur menapa Yayi? Menawi dipun parangaken menapa kula badhe munjuk atur kersa paduka Kanjeng Koko Prabu? Iya Yayi, mangsa borong keparang badhe sumire radi mingset anggen kula sowan kersa paduka Koko Prabu Puntadewa ndak keparengake Dimas Ragil. Kula namit pasang Kalimantabe tinebena ing ladone Demaweng tawang-tawang Koko Prabu. Menawi dipun keparengaken ingkang rayi Ragil punjuk atur paduka Kanjeng Koko Prabu Puntadewa. Yayi Sedewa sira darbi atur apa? Teka sira tumuli maju ning ngarsaning pun Kakang. Apa darbi penemu ingkang beda kelawan kadang-kadangmu kabeh? Mara matur marang pun Kakang. Lho nggih. Menawi lepatan pun aturipun ingkang rayi pun Ragil kula nyadong deduka ing sakalangkung kathah ingkang sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti dungkap angka kalih. Kula nuwun sewu. Menawi sedaya para pepunden para kadang-kadang kula Pandhawa sanesipun Kakang Mas Yodipati, Kakang Mas Madukara, Kakang Mas Sawu Jajar sedaya ngiklasaken pustaka Mang Jamus Lima Sada menika dipun asta dening Koko Prabu Dwarawati supados kinarya tumbal wadaling projeng Dwaraka. Kula nyuwun pangapunten, menawi kula kok radi mboten mathuk, kula radi mboten cocok, kuwi kula mboten condong. Lire kepiye dene Dimas matur ingkang kaya mangkono inggih? Mergi menapa? Dasar kula namung gampil kemawon. Pustaka Jamus Lima Sada menika kula nuwun sewu, menika sanes pusaka nanging menika panggesanganipun para Pandhawa. Mboten ngomongaken panggesanganipun para Pandhawa nanging menika ugi panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Menawi kawula negari Ngamarta menika koncatan pustaka Jamus Lima Sada menika mangke badhe nungsang puyang gesangipun para kawula sak negari Ngamarta. Langkung-langkung sareng Koko Prabu Ndarawati paring dawuh menawi pusaka menika mungkin arya tumbal wadaling praja. Waduh, kula nuwun pangapunten Koko Prabu, kula malah saya mboten cocok. Mergi dipun agem tumbal menika tanwande mboten badhe kondur malih wonten negari Ngamarta. Ateges Pandhawa menika mangke badhe koncatan pustaka Jamus Lima Sada. Kosek Sedewa. Sedewa kula nuwun dawuh. Aku matur yen to pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada kuwi bakal dadi tumbal ning bakal tak kondurake marang Kyai Prabu Darmakusuma. Kula nuwun sewu. Ingkang nami dipun wastani tumbal menika caranipun tiyang Karang Pradesan menika dipun pethak, tegesipun dipun pendhem. Menawi pusaka menika mangke dipun pendhem wonten negari ing Darawati tanwande mboten badhe wangsul. Mengko aku ingkang bakal ngundurake kowe percaya karo aku Sedewa. Sedewa, iya wonten dawuh Koko Prabu. Ing atase kabeh para kadang-kadangmu sepuh Werkudara Janaka nekula wis padha sarujuk. Lah kok dadi kowe malah darbe atur kaya mengkono? Yen kowe ora, yen ngono kowe ora percaya marang Kyai Prabu Ndarawati. Kula nuwun pangapunten, kula mboten matur menawi kula mboten pitados kan Koko Prabu Ndarawati. Kula pitados mesine kowe kudu ngerti lelabuhane Kyai Kresna. Kula ngertos, kula nuwun sewu, lelabetan menika nek saged mbok ya aja diitung. Wong labuh kok diitung menika cara pundi? Mongko piyai kuna sami nyebataken yen tanganmu tekan kuwi ngulungke, tanganmu kiwa aja weruh. Menika tegesipun lelabetan menika sampun kantos dipun petang.
Menawi ngaten menika caranipun panjenengan etang-etang bab labanipun Koko Prabu Ndorowati lah menika mangke mboten badhe rampung perkawisipun. Tegesipun Pandhawa tatas sing gadah piutang kathah kaliyan Koko Prabu Ndorowati. Nek labuh menika ya lahir batin aja duwe pangarep-arep menapa-menapa. Aja duwe penemu yen sesuk aku kerepotan bakal dilabuhi genti. Menika tegesipun nggih Prabu menika mboten lahir batin. Wah, dalam. Malah nyala wedhak. Kowe malah nrambul karo rembuke Baladewa. Mboten ateges kula wantun Koko Prabu nuwun pamunten menika perkawis Pustaka Jamus Lima Sada. Mboten perkawis menapa-menapa. Mila menawi Pandhawa menika mangke nadyan sekawan sampun nyaosaken pusaka dhateng Koko Prabu Ndorowati. Ning menawi wonten setunggal ingkang nggondheli menika mangke mboten badhe kasembatan dipun boyong wonten negari Ndorowati. Yen ora kelakon diboyong menyang negara Ndorowati, sing nggondheli kowe tegese kowe wani karo kadangmu tuwa. Nata ing Ndorowati apa dina nata ing Mandura. Nuwun pamunten, menika mboten perkara wani karo ora wani lho. Menika perkawis Pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Dados kula mboten matur nek kula wantun kaliyan Koko Prabu Ndorowati, kula mboten matur nek kula wani karo Koko Prabu Mandura, mboten wantun matur kados mengaten menika. Namung kula ngemotaken bilih pusaka menika panggesanganipun para Pandhawa, pusaka menika panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Menawi Pandhawa lan Ngamarta menika mangke koncatan Pustaka Jamus Lima Sada. Wah. Menawi ngaten negari Ndorowati padhang ning peteng tumrap negari Ngamarta. Lah nek Ngamarta menika mangke negaranipun peteng, kawulanipun boten tentrem. Sing dicucuk dudu sapa-sapa ning Pandhawa. Nuwun sewu, kula namung jawab yastanipun Koko Prabu Puntadewa. Dewa. Iya wonten dawuh. Nderweteh ya betet sewu nebo pategalan. Ndrewili ya grojokan ucapmu. Wah, kowe ngerti ora Kresna kuwi sapa? Ih, ngertos Koko Prabu Ndorowati. Kresna karo Pandhawa kuwi apane? Koko Prabu Ndorowati menika pujangganipun para Pandhawa menika suing para kadang Pandhawa. Bebasan Pandhawa menika ngendika sklimah, tindak sepecak mboten ate kantun tantes teterosan kan Koko Prabu Ndorowati. Tegese antaraning Ndorowati lan Ngamarta kuwi apa? Kalih-kalih ngatunggal ing mboten saged dipun pisahaken. Ngamarta inggih Ndorowati, Ndorowati inggih Ngamarta. Lha ngapa cangkemmu iso muni? Wah, yen to kowe bedak-bedake antaraning Ndorowati lan Ngamarta. Nuwun sewu, Mas. Kula mboten bentenaken. Pustaka Jamus Lima Sada diboyong karo Kresna kakangku ora entuk tegese kowe bedak-bedake. Nuwun pamunten. Mbok nyuwun ngampil sanesipun pusaka ora saged to. Ngampil kok pusaka menika kula dereng nate tumen ana pusaka kok disilih-silihke. Upami pusaka menika dipun silih-silihke menika nuwun sewu, kekuatane aber ora ana dayane. Mboten wonten dayanipun. Mila menawi ngantos Koko Prabu Ndorowati menika nyuwun ngampil Pustaka Jamus Lima Sada kinarya wadal tumbal negari Ndorowati, sepisan kula mboten pikantuk, angka kalih kula mboten pitados. Ora percaya perkara apa? Mboten pitados menawi waliyanipun Projeng Ndorowati menika ngginakaken pusaka, inggih menika Pustaka Jamus Lima Sada. Yen ngono kowe wani karo kadangmu tuwa ing Ndorowati, mboten kena apa kowe ngucap kaya mengkono? Nuwun sewu. Panjenengan Koko Prabu Puntadewa Kakang Mas Arjuna menika anggenipun nyaosaken pusaka menika nuwun sewu mung merga keputangan budi. Nuwun sewu lho. Lah nek caranipun mekaten menika anggenipun etang-etang dumugi benjang menapa Cobi? Kula tak nyuwun prisa. Dumugi benjang menapa? Mongko benjang kodratipun Nata Ndorowati menika dados pujangganipun para Pandhawa anggenipun lampah Bratayuda Jaya Bunangun. Menawi ngantos anggenipun etang-etang kabecikan menika mangke ngantos dumugi Bratayuda menika nuwun sewu. Slaminipun gesang Pandhawa wonten ing Madyapada menika mboten saged nyaur kesaenanipun Koko Prabu Ndorowati. Niku nek itung-itungan lho. Nuwun sewu, wong urip ning alam padang labuh karo wong liya kok itung-itungan niku caranipun pundi kula tak nyuwun prisa. Wah, bocah iki kok cangkeme elek men iki. Wah, lah itung-itungan kaya kuwi wis wajibe wong urip ning laban iki wajibe. Kowe nyumbang semene aku nyaur semene ngono wis wajibe. Kuwi urip ning alam padang kaya ngono iki Werkudara. Adimu ragil iki piye? Lah kok dadi kaya ngene iki nek nganti kaya ngene iki Ndorowati ora bakal padhang. Dewa, wonten dawuh. Aja gawe nesuku. Kowe sarujuk apa ora? Ya nyuwun pangapunten. Muni ora. Inggih. Yen nganti kowe muni ora, ilang-ilangan nduk siji. Aku ora sudi duwe adi kaya kowe. Apok ora. Wis ben ilang-ilangan nduk siji, nduke isih loro kok. Loro kok ora netes-netes. Kok Prabu menika kendel rumiyin.
Mangkel aku Sedewa kok pendak-pendak sing gawe perkara iki mung Sedewa, pendak-pendak sing gawe perkara Sedewa. Ayo Wangsulan. Wis sarujuk apa ora? Mboten, Mas. Piye? Mboten. Tegese kowe nggondheli pustaka Jamus Jimat Liwasada. Piye? Kula nyuwun pangapunten maripaksa mekaten. Wah, minggat. Kang Mas. Kula ingkang rayi. Minggat. Ora minggat tak cecek nek kene modar iki. Nggih, nyuwun pamit Kakang Mas. Werkudara, iya. Keladuk nggone Siadi. Paring duka kelawan kadangmu ragil. Wis ben. Yayi, yen nganti Pandhawa kurang siji mongko lungane Sedewa. Iki mengko Pandhawa bakal nampa duka saka dewa. Aku sing bakal nanggung, ora usah kuwatir, iki perkaraku. Aku ora sudi duwe adi yen to wani karo wong tuwa. Tur dasare Nekula Sedewa kuwi adiku Kualon. Diopeni wit cilik nganti gerak, wit kuncung nganti gelung. Malah wani nyentulani rembug kadang tuwa, jarine kadang tuwa iki gantine wong tuwa. Kena ngopo malah wani wangsulan karo Werkudara? Monggo iki ngerti watahe Werkudara. Aku kuwi nek nyengeni karo anak-anakku yen nganti wangsulan tak kon minggat kabeh. Wis bener ngono kuwi. Tuman wae to. Sedewa iki ora pisan ora pindho. Anggere ning perkara mesti Sedewa sing ngepalangi, anggene ana perkara Sedewa mpalangi ora pisan ora pindho. Wis kon minggat yo, Ben. Wis gedhe tuwa, mesti nak bali dhewe engko. Kok Prabu meni lho. Lho tenang kok aku ki tau lunga ya bali dhewe tenan. Merginipun sangune entek. Kanggo seneng-seneng. Inggih kok Prabu. Nanging aku njaluk Yayi. Yo piye? Njaluk perkara apa? Upama mengko wis paripurna lelakon iki, Dimas kudu ngupaya kadangmu ragil. Tak golekane. Aja kuwatir. Kowe rasah duwe rasa wasemelak. Pandhawa bakal komplit 5 ora bakal ana ingkang cicil. Koko Prabu wonten timbalane ngadhau. Ing mekaten Koko Prabu sakmangke gandeng Sedewa sampun boten wonten, monggo kula aturi nampi pustaka Jamus Myang Jimat Limasada. Aduh, Yayi ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Malah samangke tumuli kula nyuwun pamit boyong pustaka Jamus Limasada. Gusti Rawing Siadi Ndarawati karo pun Kakang iki bareng. Lah kok bareng karo kundur kok Siadi kundur dhewe iki piye? Mangke menawi negari Ndarawati sampun padhang, kula tumunten kunduraken pusaka sinambi amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu kula dherekaken kundur wonten negari Mandura. Tenan? Inggih. Ora goro? Mboten. Sawetawis kula aturi lenggah langkung wonten negari Ngamarta. Ya, manut. Yayi. Kula aturi maringaken daya-daya kula nyuwun pamit sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati.
Werkudara. Iki ora pangling kaya Panakawan Petruk kelawan Panakawan Bagong. Wah, pancen bener. Apa rumangsane kancane piyayi kok dijak salaman. Ya ngawur kok kowe. Dikipatke to tangane. Tanganku cocok Pancanaka. Nggih. Tatu ora metu getihe. Ganti rugi ra. Lah terus kudu suntik. Wah, njaluk dit. Petruk mbadarke senengane. Petruk dalem Padhararja sapraptamu. Pangestunipun Sinuwun Prabu Puntadewa wilujeng nering sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong Padhararja sapraptamu. Berkah pangestunipun Sinuwun Prabu Puntadewa wilujeng sowan kula tebih saking Rubeda. Iya Bagong sesuk meneh nek ngadhep ratu kuwi nyembah. Oh nggih. Ratu kok jak salaman. Keakraban sinuwun. Dapure ora. Njur anggepe ratu kuwi karo kowe iki derajate adoh kok akraban. Weh, dhek kudu sadar mbiyen ki dadi ratu mergo tak coblos. Iya. Kudu merakyat dadi dijak salaman masyarakat ki aja lara ati. Aku ora lara ati Bagong mung tata. Modar ora weh. Ngopo Tidak sekrup aku. Kraton kok ana sekrup ora. Sesuk meneh aja ya Bagong. Nggih, mboten. Rarja sapraptamu. Wilujeng bekti kula sinuwun. Iya ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Petruk slamet tekamu. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Yo tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Bagong slamet tekamu. Bagong slamet tekamu. Gong ora gawe masalah. Jak salaman ra gelem e. Ya wong piyayi kok tok jak salaman ora gelem. Semaur sing apik. Mengentunipun Dara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Penakno. Pun penak. Wis penak kok. Wis. Petruk kantong bolong Padhararja sapraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Bagong slamet. Nun, Bagong slamet. pengentunipun Sinuwun Mandura wilujeng nering sambikala kepareng nglangataken sembah pangabekti kula kunjuk. Wah edan jangkep tata krama ukaramu. Pengentunipun nggih. Prayoga nungun mulunggu. Sampun boten kirang prayogi. Sampeyan nggih disekecake nggih? Yo. Pun asal unjukan. Durung. Sami. Petruk Padhararja. Ndara Janaka bekti kula. Iya, Bagong Padhararja. Ndara Janaka bekti kula. Iya, Bagong. Pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Petruk wonten dawuh. Eneng apa Petruk teka sira sowan mangka tanpa tinimbalan Panakawan? Drama Punapa ta mirah ingsun prihatin Mas Bagong mijil tudatan po karya sangkang renemekan Gusti gelong reno
sak sekarnyo Ono kawan ono apa dene sira tak timbali malah nangis Petro matura ya gene ana lakon apa-apa ana kawan Nuwun pangapunten kula niku jane mboten kuat ngampet rasa panjenengan parindhawuh Petro ana apa mergi kanan Karang Kadempel niki peteng ya Kang wong listrike mati akhirnya entuk-entukan rata kayak gue yakin gue rambantu kok peteng sebabnya apa merem sik menengo sik engko tak nehi kalodangan tak nehi wektu ndagelo sak pol-polmu niki meneng sik siap paham diem oke menak entuk dum berdua mboten kanyono-nyono napa sinuwun Puntadewa niki mboten mireng kabar ora Petro Ndara Werkudara mboten mireng ora Ndara Janaka mboten mireng ora Ponokawan pun anten sesasi niki bapak niku gerah syukur mula nek mangani sikatan bapak niku gerah pun bapak niku ora iso napa-napa ming nglekar teng amben nek didelok niku ragane kaya wis ora duwe nyawa ming mripate kedap-kedip pun bola-bali kula bali Bagong niku mbudidaya goleke tamba ning ora ana sing iso nambani karo bapak mula kula gentenan kalih Gareng kalih Bagong niku nunggu bapak bareng ngonten bapak niku dek malam Selasa kliwon niku tengah wengi niku dehem monggo biasane ngombe niku kudu diselang niki lho nek mboten percaya buktine Bagong niki sing sok nyelang maem ya wis ora iso mimik ya wis ora iso bola-bali ming ambegane saya seru ngorok teng mriki niki mergo kean udut lah tengah wengi malam Selasa niku bapak niku paring dawuh kalih kula kalih Gareng kalih Bagong bapakmu dawuh kepiye destun temen Pandhawa nganti ora ngerti ento Kakang Semar nandhang raga Werkudara Kakang Semar lara banget wah Petro ora wadul ora matur karo pepundhen Pandhawa lagi saiki kowe matur Petro mbok ya sowan ning Madukara kok kebangetan temen Kakang Semar nandhang gerah kok kowe ora matur karo pepundhen repot sibuk lah saniki kula matur bapak niku paring dawuh Truk kowe sowan ning pepundhen Pandhawa aku nyuwun pepundhen Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel 5 cacahe sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada ngoten niku ora kena gotang Pandhawa kudu jangkep 5 Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Klasdewa, Ndara Puntadewa mundi pustaka Jamus lima sada kuwi dadi srana mbok menawa nggonku waluya nirmala temah jati temah mulya ngoten niku. Mula sowan kula mriki diutus kalih bapak supados mboyong Pandhawa gangsal cacahipun rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Sakaken bapak Ndara awi kula derekke rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada jangkep Pandhawa gangsal. Nek panjenengan boten rawuh teng Karang Kadempel yakin bapak mesti sedo. Ya Kang.
Mergo bapak wis mboten gadahi kekuatan babar blas. Pun kula yasin keping 3 lho. Nek mari ya bek mari, nek sehat ya gak sehat. Ning ora ana undhane babar blas. Winganane bengi Dek Petruk mboten wonten kalih Gareng ya mboten wonten kula wis omong karo bapak, Pak, mati ya mati ning warisan didumsik. Aduh paraimu lho kowe. Aduh Pak Genti. Lho. Bapakne kok ngami-ami warisan supaya aja nganti congkrah terus. Bapak wis kaya ngono wis ora iso piye-piye. Nek bapak ngerti sek ngono ya. Piye lek arep ngedum warisan? Kowe mesti malak, Gareng kae meneh, arep cilik ning Mecakil kae. Mesti apa-apa dihaki. Aku entuk apa? Aku ki mung wong sarwa ngalah. Omahe mung manggon ning pawone bapak aku ki. Ya mesake kok. Kowe njaluk bapak ora tau dikeki. Petruk dalem mundur sikik. Mundur kok. Lah. Ngapain? Ratu dilungguhi sikile ora. Sorry. Ora sengaja kok ya. Salahe nang kono. Loh, dhisik aku. Oh iya, Ding. Ampun. Kowe tak jarwani ya Petruk. Nggih. Yen to bapakmu mbutuhake Pandhawa 5 cacahe dina samengko ora kelakon. Lho. Sebabe mara sawangen kadangku ingkang mapan ning pepungkuran iki etungen cacahe pira? Ditunggu. Ji, ro, lu, pat, mo. Lho kok 6? Iki rasa. Kowe nang kono ta yem. Ngisru-ngisruhi pikiran kowe. Minggir. Ora wayahe kok ceniningan nang kono. Tunggal kalih 3 sekawan. Tuh, jiro lupat. Lho, kok mung papat, Tru? Papat kok. Kok namung sekawan? Kowe tak kandhani ya Petruk. Nggih. Kadangmu utawa pepundhenmu ya kuwi Yayi Sediwa ninggal praja. Lho, sebabe merga didukani kelawan bendaramu Njodipati. Lah kok iso didukani sebabe apa? Merga Sediwa nggondheli pustaka Jamus Kelima Sada. Lah pustaka ajeng dipotok pundi? Disuwun ngambil Koko Prabu Ndarawati. Lah kok Sinu Ndarawati ora ana? Petruk ora seru-seru. Aku nek tok oyak kaya ngono ki gendandapan Petruk. Ratu gendandapan. Merga Koko Prabu Ndarawati rawuh ana ing negara Ngamarta nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada. Pandhawa nyaosake marang pusaka marang Koko Prabu Ndarawati nanging mung Sediwa ingkang nggondheli. Oh, dong kula. Dodok seleng perkara kula wis paham. Dadi Ndara Sediwa niku nggondheli pustaka Jamus miyang Jimat Kelima Sada. Merga ajeng disuwun ngambil Sinuwun Prabu Ndarawati. Lah Sinuwun Prabu Ndarawati alasane napa? Dasaripun napa kok nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada? Merga Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya yen to tinumbalan pustaka Jamus Kelima Sada. Terus alasane Ndara Sediwa ora ngentukake merga pusaka kuwi dadi pusakaning Pandhawa lan pusakaning para kawula. Pustaka kuwi penguripaning para Pandhawa. Yen Pandhawa koncatan pustaka Jamus Kelima Sada, wong kang ora seneng marang para Pandhawa nggone bakal gawe sengsaraning para Pandhawa angel pijet poe ngranti suwe banyu sinaring Petruk. Oh bener niku. Mula pusaka niku aja nganti pisah karo pepundhen kula para Pandhawa. Pusaka niku mboten pusaka bain-bain. Nek Pandhawa koncatan pustaka Jamus Kelima Sada, Pandhawa niku dadi ora duwe kekuatan, apes kekuatane. Nek ana wong sing ora seneng karo para Pandhawa, gawe cintrakaning para Pandhawa niku angel mijawa ngranti suwe banyu sinaring niku pas. Ngendikane Ndarasedewa niku bener. Mula Sedewa tumuli nggondheli. Lah niku bener. Nanging ngertiya sing nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada kuwi Koko Prabu Ndarawati. Koko Prabu Ndarawati ki sembaning para Pandhawa. Nek cara kula mboten nyawang sembahan. Nek nyuwun ngampil ya nyuwun ngampil sanese pusaka, ana jeneng pusaka kok disilih ki cara pundi? Sing jeneng pusaka niku duwe daya, niku merga diasta dening Kang Kagungan.
Pusaka kok disilih-silihke niku mboten ajeng ana dayane. Dadi nek Sri Ndarawati nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada supaya dadi kinarya nambak rengkaning praja. Kula nuwun sewu. Niku gek ming alasan. Mula Ndarasedewa nggondhene niku wis pas. Lah kok terus dadi iso lunga? Merga ditukani karo bendaramu Jodipati. Ndara Werkudara. Iya, Petro. Terus karo bendaramu Werkudara ditundung lunga. Minggat, ngaten. Iya, Petro, kowe kok ngerti. Lah biasane Ndara Werkudara niku karo anak-anak ya ngoten niku kok. Antasena tukake rokok, ora gelem, Pak. Minggat. Ngoten niku wis biasa, kula niku wis weruh bola-bali wong kula ngomong Ndara Werkudara niku cilik nganti gedhe kok. Dadi kula ngerti lagak lagu lageane. Dadi Ndarasedewa niku lunga saka negara Ngamarta merga Ndara Werkudara. Iya, Petro, Gong. Ana masalah iki. Piye? Ndarasedewa lunga, Pandhawa ora ganep 5. Masalahe kok lunga? Lah kowe iki ngrungokke ora? Aku turu Iki ngantukan. Anggere ya iki ngantuk aku nek bar jam 12 ora ngantuk to. Oh. Mergo maling. Wah. Maling dengkulmu mlocot ora. Iki ana masalah. Masalahe Ndarasedewa lunga. Sing marahi lunga Ndara Werkudara. Mergane didukani. Masalahe Ndarasedewa iki nggondheni pustaka Jamus Lima Sada. Dis. Goblok banget ora. Aku wis omong akeh banget mau mbok ngrungokke. Aku makler. Ya nyun ngapura dadi Ndarasedewa lunga sing nundung Ndara Werkudara. Heeh. Mbah, masalahe apa? Tak urus sing iki, Tru. Ya. Mundur. Ya. Takon karo sampean. Wah, Bagong wong edan karo bendara nuting-nuting. Sampean ngaku aja goro, satria iki nek goro cetel kasatriane. Perkara apa? Kowe nundung Sedewa, ha? Kowe nundung Ndarasedewa apa ora? Wah, iya. Dasare apa aku tak takon? Sedewa wani karo aku. Dikandhani ora nggugu, aku wegah duwe dulur yang dikandhani ora nggugu. Tak tundung minggat. Terus saiki nek nganti Ndarasedewa minggat, Pandhawa ora jangkep 5. Monggo Semar loro, isane mari nek Pandhawa rawuh 5, cacahe ning Karang Kadempel. Nek nganti ming 4. Nek nganti Semar, endi Pandhawa? Jira lupat teksek ngono piye? Hah? Ora mikir to kowe? Kula kandhane nggih Den Pandhawa niku aja nganti godang. Merga Pandhawa niku nuwun sewu, 5 cacahe iki wis ngrambangke dhewe-dhewe. Ndara Puntadewa kuwi nuwun sewu. Sing barep kuwi nglambangke Ndara Puntadewa kuwi ora tau gelem perang, ora tau gelem tumindak ala, ora tau gelem tumindak sasar susur, watake resik, lahir batin manembahe taberi. Nyembah karo sing gawe urip. Mula Ndara Puntadewa ki perlambang wong sing manembah karo sing ngakarya jagat. Sampeyan ki kasantosan. Ndara Janaka kuwi tresna asih. Lho, kabeh wis lambake dhewe-dhewe. Kok dadi Ndarasedewa kok tak tundung lunga? Wah, Bagong ora basa aku iki bendaramu. Kowe kudu nganggo tata krama ora basa karo aku. Tuwa sapa Werkudara to, Bang? Kowe. Nah, aku ora basa ora masalah. Ora bakal kualat karo kowe. Kowe iso kaya ngene iki mergo aku sing budidaya. Kowe iso dadi satriya, sampeyan iso lengganing Jodipati nek aku ora ngewangi babat Wanamarta jaman semono. Apa entuk Pandhawa negara Ngamarta? Kowe ngewangi apa? Kowe meneng wae cangkepe ra satriya. Ora kowe iki ngewangi ora, kowe meneng. Meneng diem. Iya iya. Aku nek omong apa-apa kuwi pokoke ngiyai. Ya ya ya. Ngono entuk didum wong loro. Apa-apa kok didum wong loro. Hah? Nek kanan kaya ngene sampeyan notohke nyawa. Nyawane sapa? Nyawane Semar. Nek ngono sampeyan seneng Semar mati, ha? Nek ngono sampeyan seneng Semar mati, ya. Sampeyan bunga Semar mati. Wah, Bagong. Hilang tata kramamu karo aku.
Kowe wani karo Werkudara. Nuwun sewu, kula ora wani karo Werkudarane, ning wani karo pambegan sampean. Sing rumangsa bener dhewe, ora iso disalahke. Kula ora setuju carane kaya ngono kuwi. Jane rasa rene kok kono wae. Lah ngopo? Aku tratapan. Tratapan, Dik. Dik. Malah. Ayo. Saiki kowe ngecawa, Truk. Truk. Wangsulana, Truk. Lah piye? Ora pada wani nek ngene. Kowe jire ora kene. Wong kene wis kebacut nyegur kali, maju ya klebus, mundur ya klebus. Lah kowe beda pedomane karo aku. Lah piye? Aku nek nyeblong kali ndodok sik. Kok dugang ora. Kersane pripun? Ora usah nyuli karo Bagong. Wah, yen pancen ora trima karo lungane Sedewa, mergo tak tundung. Ana-anae Semar ngopo? Nuwun sewu, mbangane kula kelangan bapak. Luwung kula mati teng negara Ngamarta kula wujuti. Yo, metu njaba. Oke, Truk. Ora sembrono lho, Truk. Ndara Werkudara. Lho, wong kendeli ngene iki kok sebacut nantang ora kaya kowe iki nantang kok mundur iki ngopo kuwi? Nek kaya aku wis kebacut nantang ngene iki iso luweh. Mbangane kowe karo kelangan bapak. Ning nganti Ndara Werkudara ora iso nemokke Ndara Sedewa, ora kersa goleki dina iki. Oh, rame-rame lantas malang-malang putung. Gecek ndas. Wah, gecek-geti metu njaba. Wait. Nuwun sewu. Piye, Bagong? Anane kedadian kaya ngene iki mau merga Kresna nuwun sewu Sundarawati ngilih pusaka jamun Klimasada. Iya. Sapa sing ngeterke tekan kene? Ngeterke. Koko Prabu Ndarawati diderekke Koko Prabu Mandura. Nah, iki sumbering masalah. Hus. Ratu kok dihu. Sampeyan sing nderekke Sinundarawati. Yo. Sampeyan ngerti mboten Sinundarawati niku tenan-tenan apa ora negara Ndarawati ketaman pegebluk. Kyai Prabu Kresna rawuh ana negara Mandura. Dheweke ngandhake karo aku matur karo anakku yen negara Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane walyana Rama Temajati yen tinimbalan pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Aku dadekke seksi supaya melu sowan negara Ngamarta. Terus aku matur nang Kyai Prabu Darma Kusuma. Yen to para Pandhawa kudu ngelingi lelabuhane Kyai Prabu Kresna. Tumuli dadi geger iki mau. Ah, iki. Sak ngerti kula, Ndara Werkudara niku wonge angel nesu. Nek ora ana sing ngubup-ubupi, nek ora ana sing ngompori. Sapa sing ngompori Werkudara? Lho, aku ora. Ngaku wae. Ngaku wae. Glandang nenggala wae. Hus. Kuwi nggonku. Aku njaluk. Lho. Nenggala dijaluk piye? Butuhe aku ora mengerti para kowe. Ya sampean kudu tanggung jawab. Sampean melu gawe masalah lungane Ndara Sedewa. Sampean ora gelem nemokke Ndara Sedewa. Kula sing ora trima. Lho, kowe nantang Baladewa. Lho ora nantang. Meng kula meng kepengin sampean tanggung jawab. Tegese kowe nantang karo Baladewa. Kowe nantang karo Rata Mandura. Apa mbok ora wedi karo kowe ayo nendi papane wong Bondo itu metu coba lekane atiku. Rugi. Apa wi? Ngerkos-ngerkos kok tak njopo. Rajos. Jirih. Ora sakakan gelem tanpa ayo. Karepmu piye? Pokoke sampean gelem golek apa ora? Aku ora gelem golek. Ora gelem ora gulung wae. Metu coba legane aku arep. Bagong, Nan. Lah kowe iki ngopo? Nantang Koko Prabu. Metu saka Ndaturaya kok kowe malah mbegogo. Santai. Sing repot ra kono.
Mungkin urung siap-siap karo yo mangkat yo saiki ndas lho ketinggalan kereta. Ora ana Baladewa kok nesune tentang kereta. Aku anggere mlebu nang kraton iki kabeh wis nganu apa jenenge njur do ngawur kata-katane. Puntadewa barang kok tentang. Ya sing gedhe pangapuramu. Mboten menapa. Wis kono nek arep genahke perkara iki metu njaba. Sendika ngestaken dawuh nyuwun pamit. Nyuwun pamit madal pasilan sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Ndara Janaka kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Kuwi sing muni aku. Aja kaya bocah cilik. Nggih. Ndara nek kula nyuwun pamit nggih. Iya Bagong sing ati-ati. Njaluk. Sing ati-ati ning Sambikala. Waduh, kok wolak-walik lho omong. Ya aku lunga sih ya. Inggih ngestaken dawuh. Suwe banget ketemu karo kowe. Engko cipika-cipiki ya, Jem. Inggih. Ayo kangen no ya, inggih. WA-mu isih kae sing wingi to? Inggih. 081 125 250 375. Aku menghitung-hitungan. Inggih. Kuwi adimu kok? Inggih. Lemu banget. Oh ya josok salin nganggone adimu ya? Inggih. Sandangannya aja sok ganti. Inggih. Nggone adimu ki nek tok nggo iso tok cantolke pundak ngene iki. Saking gedene. Ora tepung kok wis ngrasani pakaian dalem. Aku karepe dhewe. Aku kenal Nyun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nune nggih. Mergi nek nganti kula mboten ngelingke Petro iki nek pun suwah. Bebayani tenan, yakin sumpah. Mboten mantra-mantra wujuding Panakawan. Betone karo sapa-sapa ora wedi. Apa ya nggih? Dewe nganane malam Setu nika gelut kalih Bathara Narada. Lho. Perkarane apa Bagong? Susukan teng jero kotak. Kok iso enggak ora weruh. Dosare kabeh. Bathara Narada niku musuh Petra disadol rame teng jero gludak-gluduk. Sing damekke nggih kula. Ya wis syukur yen to kaya monggo. Nggih ngoten mawon nggih nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Bareng. Iya. Pun nggih Ndara Janaka. Iya sing ati-ati Bagong. Ndara Sembadra sehat to? Sehat. Ndara Srikandi. Iya waras Bagong. Syukur. Pun nggih Ndara kula. Iya Bagong sing ati-ati Nune nggih. Oh iya nah. nggih. Dadah. Inggih ngatos-atos. Pedone ora tak kandhani tuman wae. Wis merna-merna gawe masalah terus nang kampung ki. Adek malam Selasa wingi. Malam Selasa ngapa? Ora do ronda. Remi dolanan iku mengitungan kok kancane do ditempilingi. Nek boten kula pisah ajur sak kampung. Kula terus mlayu saka omah tak eleke, "Truk, iso meneng ora?" Langsung lingguh. Petruk wedi karo kowe gila. Oh. Nggih mun ngoten mawon nggih ngabari tok. Iya. Njing ampun gawe anu tatu atine Petruk. Iya Bagong. Nggih pareng. Iya. Monggo. Iya Bagong. Pun Ndara Janaka. Iya sing ati-ati. Ndara Abimanyu sehat to? Sehat. Ndara kula nyuwun pamit. Iya sing ati-ati Bagong. Kok ya nak Nggih sing ati-ati cerewet wae. Tonyo modar wae. Durung entuk-entukan dilokke. Pun ngoten mawon nggih sinuwun. Iya sing ati-ati. Nune nggih mengke ndak selak Petra malah gelut kali Ndara Baladewa. Ya nek Baladewa menang, nek nganti kalah napa mboten mirang-mirangke ing atase Ratu Mandra niku Ratu Digdaya Sekti kalintang jayane perang kok nganti kalah karo Petra. Ha iya to? Iya. Ngoten nggih? Iya. Are Iya. pun nggih? Iya Bagong. Pun nggih? Mbah racaturan. Oh iki wis krasa iki sing. Nah ora ngoten ndak ora rampun apa ya. Kula tak metu tenan sanipun mboten ajeng teng mriki mboten ajeng pamit wong tak pamit ya ora di perasaan babar blas.
Oh nggih? Iya. Kula niku ya gumun. Aku ya gumun. Sebabe Kok cerewet. ora dikai dhuwit kok. Bagong Ratu lenggah siriwaka ora nggawa prabiya. Waduh. Ndara Janaka, Mengko yen wis tekan karang kadempel tak paringi. kapan? Ya mengko mesti tekan kono, Bagong. Ndara kula Kan duwe. tegas iki aku seneng nek tegas niki malah seneng. Nek wong tegas ki sing kere tetep kere, sing sugih tetep sugih. Ngono kuwi karepku. Nggih sampun nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Ana nggih. Iya. Wonten dawuh. Patih to kowe. Nggih. Andaka wana. Inggih. Pangling kali kula ki Lurah Bagong. Ora. Sehat to? Iya, pangestunipun waras. Godhe 300. Kangge menapa? Nek silise Panjenengan menika ngambil darinipun kunduraken. iki atas nama Sinuwun Puntadewa. Aku kok nyilih kowe 300 sesuk le nyaur panjenengane. Menapa estu? Dipidana pati wae wae. Inggih, inggih. Monggo 300. Ah, ngono. Nek ra ngene ra entuk hasil aku. Janaka wonten dawuh. Tulung saurna patih Handaka. Maju kene Dimas jan ngestaken dawuh apa ora. Nyayar Juna nuwun paring adawu kan murunga negara Ngamarta dadi ajanging pasulayan krana Petruk ora narimakake Werkudara nggone nundung lawan kadangmu Mbumira tawu Koko Prabu kepareng-paring dawuh menapa tatanen para kawuran Wajabala aja nganten ing kasemyok ing aradan luwih-luwih bisa ngandhak kamurkaning kadangmu anenggak ya kuwi Yayi Werkudara sartaning Koko Prabu Mandura dimen supaya padha eling lamun Petruk lan Bagong kuwi nyata Panakawan Pandhawa. Nuwun ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nekula lunting dengan dawuh Prabu. Budal kang padha seba ingsun kundur ngedaton kawono nuwun ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madal pasilan. Kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Nekula. Purna gadining pananggilan. Sanata kundur ngedaton jeluk saking gambar kenapit gambaran gading kadheraken sangganing Promban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro inggih sami ngambil pacaraning Prabon kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking Mandra kaya gumebyar busanane